Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa ila hadrati ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada was sholihin wa ila hadrati malaikatil muqarrabin khususan ila hadrati ruhi sahabi Abdillah Muhammad bin Sulaiman al-Jazuli wa ila ruhi Abahaulil albab syaihun wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dihni ahli wa dihni ahlikum syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir, wa sholli ala malaikatika. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tukrimu biha maswah. Allahumma ya Allah, sholli mugi paring tambahi rahmat takdim tuan ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin hiya Nabi Muhammad sholatan kelawan sholawat sholatan kelawan rahmat takzim tukrimu kang mulyaake biha kelawan sholah apa maswahu panggonane nabi Guys, nabi ini yo mesti panggonane derajate mulya, panggonane yo mulya. Lah mugi-mugi nak kula nyasami maca selawat yo entuk barokah. Sesuk kula nyasami niku manggon panggonan sing mulya. Mudeng maksudnya panggonan mulya. Berarti dadi wong sing dihormati. Cara jenengan ning masyarakat yo entuk peranan dihormati, cara jenengan ning pekerjaan yo entuk jabatan. Iku maksudnya tukrimu biha maswah. Yo gandul Kanjeng Nabi. Nabi mulya yo muga-muga kula nyasami maca selawat yo dadi wong sing mulya. Mergo sak pirang-pirang ning masyarakat ora mijiri pinter. Wong pinter kadang ning masyarakat ora mulya yo sak pirang-pirang. Wong pinter ora bejo yo sak pirang-pirang. Mulane niki jenengan aja ngandalke ilmumu, aja ngandalke titelmu, aja ngandalke jabatanmu. Ning masyarakat kadang sing sarjana S1, S2, S3 nganti profesor, kadang masyarakate dhewe ora nggunakake, ora menghormati. Tapi kadang malah karo trimo santri lulusan aliyah trimo sarjana R1 masyarakat lebih membutuhkan. Lah ngoten carane. Akeh wong titel profesor doktor ning kampung. Nah tapi kadang tanggane dhewe orang legewo nak dheke wong pinter. Tapi kadang mungkin jenengan trimo santri biasa, mungkin ya ora kuliah, umpama kuliah ya S1 tapi masyarakat lebih percaya kepadamu. Itu berarti apa? Jenengan menjadi orang yang dihargai. Tukrimu napa biha maswah. Ndelalen jenengan entuk panggonan sing panggonan kuwi mbutuhke awakmu. Lah mulane akeh-akeh ya maca selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tusyarrifu lan mulyaake. Wa tusyarrifu lan mulyaake biha kelawan sholah apa ukbahu akhire nabi. Akhire nabi nggih tetep mulya. Ya cara sembuyane kae apa kae, hidup apa kae. Sembuyane cah nom apa kae, hidup
foya. Nah, maksudnya foya-foya niki ya serba kecukupan, ora foya-foya sing dimubadirke mboten. Matine mulya, husnul khotimah, akhire masuk surga. Wa tubalighu lan mugi nekakake tuan. Wa tubalighu lan mugi nekakake tuan biha kelawan salatan yaumal kiamati ing dalem dina kiamat munahu ing pengarep pengarepe nabi wa ridhohu lan ridhone nabi. Ya ning dina kiamat wong mesti ya keinginan semua orang ora mungkin pengen mlebu neraka. Pengarepe kula nyasame ya siji mesti pengene swarga, sing ping pindho pengene entuk ridhone Gusti Allah. Nah, bolak-balik Umi kandhake. Ridho itu yang paling tinggi. Tujuan hidup kita itu mencari ridho. Mbah ridhone wong tua, mbah ridhone guru, sing paling puncak ridhone Gusti Allah. Niki sing dieling-eling. Nggih. Sing kudu jenengan cekeli urip niku ngoyak ridho. Siji yang mesti ridhone wong tua, ridhone guru, puncaknya hidup adalah mencari ridhone Gusti Allah. Cara ridhone Gusti Allah niku jenengan ning swarga diridhoni ya kepenak, mbok menawa ning neraka nak Gusti Allah ridho ya kepenak. Lah panas mosok ora mlicet kabeh ora kobong. Ya contoh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mesti dibakar to ceritane nate to. Nah, tapi nak Gusti Allah ridho, nah terima didamoni. Ya narukuni berdawa salaman ala Ibrahim. Geni yang sifat aslinya adalah membakar panas, tapi mergo Gusti Allah ridho, geni kuwi disawang mripat tetep bulat-bulat, tapi Nabi Ibrahim ora iso kobong. Mergo napa disabda? Ya narukuni bardan dadi adem. Mergo Gusti Allah ridho. Sifat api yang membakar yang panas mergo Gusti Allah ridho didongoni Gusti Allah. Nabi Ibrahim dibakar ning nggone kayu sing bulat-bulat ya ora kobong. Begitu juga ning nggone neraka. Gitu. Nek Gusti Allah ridho ya geni neraka sing kaya ngono ya ora ana rasa panase blas. Makanya Abu Nawas kae napa? Siirane ilahi las tulhil firdaus si ahla wala aqwa ala naril jahimi fahabli tau bantau waghfir dhunubi fa innaka ghafirul dzanbil azimi. Niki Abu Nawas itu memposisikan dirinya, ya Allah kula ki ora pantes ning swargane jenengan, tapi kula ya ora kuat nak dilebokke ning nerakane jenengan. Ngewohi to ning surga rumangsa ora pantes, ning neraka rumangsa ora kuat. Niki maksudnya apa? Ya, mergo dosane niku wadah saking akeh dosa, tapi tetap berharap di surga. Tapi mbok menawa ning neraka asal jenengan ridho. Ya kayak wong kena wong jatuh cinta, wong seneng. Nah, jangankan di istana, di bawah jembatan juga napa nyaman-nyaman saja. Jangankan naik Mercy, oh, naik sepeda ontel wae enak-enak saja, asalkan sama yang tersayang. Nggih napa mboten kira-kira? Wong numpak Mercy Brebes mili ya sak pirang. Akeh to numpak Mercy. Mercy ku napa? Merek mobil. Numpak Mercy Brebes
mili. Jatah numpak marsi kan kudune bahagia, wong seneng numpak mobil lah larang. Tapi nah orang guzu mbrebes mili, ya mungkin mikir cicilan atau mikir bartu karat. Dadi ini numpak MRC malah mbrebes mili. Nah niku sak pirang-pirang. Bismillahirrahmanirrahim. Hadhihi sholatu utawi ikilah sholawat. Takziman krana ngagungake. Takziman krana ngagungake li hakihi maring hae li hakika maring hae tuan. Ya Muhammadu he Muhammad. Munada mufrad dibaca rafa. Ya Muhammadu he Muhammad. Salasan diwaca ping 3. Allahumma ya Allah sholli mugi paring tambahi rahmat Tuhan ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad. Ya Allah berikanlah sholawat kepada Nabi Muhammad hair rahmati kang dadi asma kang mengku huruf hak. Muhammad yang di dalamnya ada lafat haknya, maksudnya ngoten. Muhammad, jenengan nulis Muhammad ono lafat haira. Wonten nggih, huruf kedua. Hair rahmati kang dadi asma kang mengku hak. Maksudnya asma jeneng sing ning jerone ono huruf hak. Hak itu maksudnya napa rahmah. Wa mimil mulki lan asma kang mengku mim kang nuduhake keraton. Hak itu maksudnya rahmah. Mim ono meme ning huruf kepiro? Pertama dan ketiga. Maksudnya orang yang mempunyai keraton, orang yang mempunyai kekuasaan. Wadalid dawami lan asma kang mengku huruf dal kang nuduhake kelanggengan. Langgeng wi omah. Mulane hurufnya 3 nggih. Muhammad itu dari 3 huruf nggih. Ha, mim, dal. Cuma mimnya ada 2. Nah, dari 3 huruf. As-sayyidi kang dadi bendoro. As-sayyidi kang dadi bendoro al-kamili kang sampurno. Al-fatihi kang buka. Nabi ki yo kamil yo fatih. Al-khatimi kang mungkasi. Al-khatimi kang mungkasi. Kamil sempurna. Nabi ku sempurna akhlake, yo sempurna fisike. Nabi ki yo bagus-baguse wong ki yo Nabi Muhammad. Secara fisik nak niku digambarke ten dibak. Nah, gambarane yo cara saiki yo bagus-baguse wong yo kaya artis idolamu ngono. Sapa? Panggungmu artis yang paling bagus sapa? Po Verrell Bramasta. Nah. Yo, tapi ora ono sak ampote. Sempurna. Al-Fatihi pembuka apa yang terkunci itu Fatih. Nah. Al-Khatimi menutup dari nabi-nabi terdahulu. Itu kalau pembukanya Nabi Adam, penutupnya Nabi Muhammad. Adadama kelawan wilangane perkara. Adadama kelawan wilangane perkara fi ilmika ing dalem ilmu tuan. Fi ilmika ing dalem ilmu tuan iku kainun kang wujud. Iku kainun kang wujud. Kain wujud ana. Sing mone ora ana saiki ana. Au qad kana utawa temen-temen ana apa ma. Au qad kana utawa temen-temen ana apa ma kullama zakaraka ing dalem semangsane eling. Kullama zakaro ing dalem semangsane eling ka ing tuan. Wa zakaro lan eling. Wa zakaro lan eling hu ing nabi. Wa zakaro lan eling hu ing nabi sapa adzakiruna pira-pira wong kang eling.
Wa kullama ghafala lan ing dalem semangsane lali. Wa kullama ghafala lan ing dalem semangsane lali. Ang zikrika saking eling tuan. Wa zikrihi lan eling nabi. Sapa al-ghafiluna pira-pira wong kang lali. Niku wong mbok sing zakirun, mbok sing ghafilun. Nah niku keluberan berkahe sholawat. Sholatan kelawan rahmat takzim. Daimatan kang langgeng. Daimatan kang langgeng bidawamika kelawan langgenge tuan. Bidawamika kelawan langgenge tuan bahagiatan kang tetep. Bibako ika kelawan tetepe tuan. Sholawat niku abadi, kaya abadine Gusti Allah. Ya mergo sholawat kuwi nure cahayane Kanjeng Nabi. Nganti sadurunge Nabi Adam ana wae cahayane Nabi wis ana di dhisik. Makanya niki abadi, bibako ika kelawan tetep tuan, wala muntahalan ora ana pungkasan iku maujud. La muntaha kang ora ana pungkasan iku maujud. Laha keduwe sholatan. Duna ilmika ing dalem sakliyane ilmu tuan. Ing dalem sakliyane ilmu tuan. Innaka setuhune tuan. Ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji. Iku qadirun dakang kuwasa. Kuwasa sing paling kuwasa nggih ngatur jagat niki nggih Gusti Allah. Sak senenge Gusti Allah to. Ya kaya mbak-mbak ki duwe tempe arep mbok kapake ya terserah sing duwe tempe, digoreng ya kena, dibacem ya kena, dilodeh ya kena, di apa meneh digawe bergedel ya kena. Urung dadi ya digawe bakwan ya ora apa-apa. Wong tempeku dhewe. Nah, tapi tempe-tempemu dhewe ya kudu ana aturane, nggih. Nah niki sama, alam niku nggih sama. Mbek Gusti Allah arep digawe udan ya kena, digawe panas ya kena, digawe banjir ya kena, ya terserah Gusti Allah. Allahumma ya Allah. Sholli mugi paring rahmat takzim tuan. Ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin hiya Nabi Muhammad. An-nabi kang dadi nabi. Al-ummi kang ummi. Wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Muhammad. Alladzi hiya Muhammad huwa kang utawi alladzi. Iku gambarane nabi iku abha syumusil huda. Luweh mencoronge pira-pira srengengene pituduh. Nabi ku pokoke sifate paling luweh mencoronge srengenge pituduh. Nah, cara guru iso ngandani, wong tua iso ngandani, tapi nasihat yang paling berharga nggih tetep nasihate Kanjeng Nabi. Menungso kula njenengan sami mungkin punya pengaruh, punya wibawa, tapi wibawa yang paling wibawa tetep wibawane Kanjeng Nabi. Apane nuron cahayane? Cahaya di atas cahaya. Nah, ibaratnya nak cahayane awake dhewe ki trimo lilin, Nabi cahayane kaya lampu listrik sing bote dhuwur. Ya ora ana kaceke apa-apa. Wa abharuhalan luweh padange syumus. Nanti srengenge we kalah karo padange Kanjeng Nabi. Srengenge siji.
Tapi iso menaungi seluruh alam. Kabeh jagat padang nak srengenge mentu. Tapi kuwi jek padang nore Kanjeng Nabi. Wa asyarul nggih. Wa asyarul ambiyai lan luweh cepete mlakune para nabi. Maksudnya nak diartike biasa mlakune nabi niku ora klemar-klemer. Nabi ku wonge napa treng ginas. Apa meneh jenengan kuwi santri aja ketoke klemermu. Mlaku ya kudu sing gagah, sing treng ginas. Maksudnya luwih cepet kalau diartikan arti maknawinya ya maksudnya nabi itu cara dongane ya cara mandine ya luwih mandi dongane nabi dibanding dongane nabi-nabi liyane. Cara mlakune, cara gayuh ridhone Gusti Allah, nabi dibanding nabi yang lain ya luwih cepet Kanjeng Nabi. Mulakno bejo-bejone bejo ya kula nyasami sing dadi umate Kanjeng Nabi. Wasilahe kareh Kanjeng Nabi. Wong sing dadi kekasihe Gusti Allah. Cara mlakune, cara numekake donga niku diunggahke niku nak sing nggawa Kanjeng Nabi ku satset les cara bahasamu ya gitu satset les GPL enggak pakai lama. Apane fahron agunge wa asyarua lan luweh masyhur utawa terkenale nore ambiya wa asyharuha lan luweh terkenal utawa masyhure ambiya. Nabi akeh, nabi 24.000. Tapi di antara itu yang terkenal ya tetap Kanjeng Nabi. Dan jangan pengen jadi wong sing terkenal ya harus punya beda dengan yang lain. 24.000 nabi itu yang paling mencorong, yang paling dikenal nabi karena nabi punya banyak kelebihan. Lan jenengan nggih ngoten, nek pengen duwe kelebihan, pengen terkenal ya jangan jadi orang yang biasa-biasa saja. Harus punya kelebihan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nuruhu utawi nore nabi. Sahayane nabi kuwi kaya apa? Iku azharu anwaril ambiyai. Luweh mencoronge pira-pira cahayane pira-pira nabi. Yo mikandake mau. Di antara nabi itu cahayanya yang paling padang kuwi weke Kanjeng Nabi. Liyane 5 watt ngene nabi 100 watt diumpamake ngoten. Kalah kabeh. Wa asyraquha lan luweh wa asyrafuha lan luweh mulyane anwaril ambiya. Luweh mulya cahayane. Wa awdahuha lan luweh padange nuril ambiya utawa anwaril ambiya. Wa awdahuha lan luweh padange anwaril ambiya. Wa azkal khaliqati qapofa ko wa azkal khaliqati lan luweh bersihe makhluk. Apane akhlakon akhlake. Akhlaknya tidak ada yang tercela, maksudnya tidak ada catatan buruknya. Jangan nak temriki butuh SKCK. SKCK napa? Surat tanda kelakuan baik. Nah, Nabi enggak perlu karena Nabi napa? Khuluquhul Quran. Karena jenengan itu kan masih disangsikan, makanya kerja ning ndi wae jenengan dituntut untuk mengumpulkan SKCK yang dikeluarkan oleh kepolisian. Mergo masyarakat masih menyangsikan akhlake kula nyan sami iki wong apik tenan apa ora. Pemerintah dhewe iki ya lucu. Mbek rakyate dhewe ora percaya, nganti kerja kon golek SKCK. Jadinya kula njenengan sami itu di mata pemerintah tuh masih tanda tanya, wong apik apa ora. Nak pemerintah yakin dengan kita kalau kita orang baik, ora usah ono SKCK. Besok jenengan nak kerja kuwi lho, nglamar kerja, jenengan pasti suruh cari surat apa mau? SK surat ngapa? Kelakuan catatan
minal. Pokoknya intinya surat tanda kelakuan baik. Nah, Nabi sudah dipastikan akhlaknya apik. Tidak ada catatan merah dari akhlaknya Kanjeng Nabi. Awet lahir nganti meninggal. Wa adharuha lan luweh suci-sucine khaliqah. Makhluk sing paling suci ya Nabi. Wa akramuha lan luweh mulyane khaliqah. Makhluk paling mulya ya Nabi. Apane khulukon budi pekertine. Apane khulukon budi pekertine. Wa a'daluha lan luweh adil-adile khaliqah. Makhluk sing paling adil ya Nabi. Allahumma ya Allah. Sholli mugi paring rahmat takzim tuan. Ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad. An-nabiyyi kang dadi nabi. Al-ummi kang ummi. Wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Muhammad. Alladzi ya Muhammad huwa kang utawi alladzi. Sing nomor loro iku abha minal qamari. Luweh baguse ketimbang rembulan. Nah, nak bandingane Nabi ku ya berarti anta syamsun anta badrun kan ngono ya. Nabi ku ibaratkan kayak rembulan, kayak matahari. Atami kang sempurna. Bulan sempurna berarti bulan apa? Bulan purnama. Nabi itu cahayanya melebihi bulan purnama. Wa akramu lan luweh mulya. Lagi kula jenengan sami ora iso mbayangke Nabi ki mendah kaya apa kok digambarke semacam ini. Minas sahabi tinimbang mendung utawa mega. Wa akramu lan luweh mulya minas sahabi tinimbang mendung utawa awan. Al mursalati kang den colake. Ya kaya mendung meh turun kae to hujane. Wal bahri lan kaya segara al khidhami kang akeh banyune. Ya bayang ya wis pokoke Nabi wis sempurna ya ibarate lautan sing kebak banyu. Allahumma ya Allah sholli mugi paring tambahi rahmat takzim tuan ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad an-nabi kang dadi nabi al-ummi kang ummi wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Muhammad alladzi ya Muhammad kurinat kang den barengi apa al barokatu barokah bidzatihi kelawan date nabi wa mahyahu lan praupane. Mahya tu praupan tu wajah. Wa mahyahulan praupane alladzi. Wa ta'atorot lan dadi wangi. Wa ta'atorot lan dadi wangi apa al awalimu piro-piro alam. Alam ya awalim jamak. Mergo paling ora kuwi ana 3 alam. Awet ning jero weteng jenenge alam kandungan. Nek wis ceprol ya alam apa niki? Alam dunya. Engko nek wis tumpake krendha mlebu ning alam kubur. Ngenteni nganti teko kiamat nembe alam akhirat. Makanya awalim jamak. Kula njenengan sami gek ngalami loro. Nek abah pun 3. Mbah-mbahmu, bapak, ibumu sing pun mboten wonten pun ngalami 3 alam. Niku paling suwe ya nunggu ning alam kubur nganti tekone alam akhirat. Ning gone alam kandungan pirang sasi? Paling suwe 9 bulan tekan 10 bulan. Nah saiki 10 bulan ra ono. Kowe iki wis nganggo ilmu bidan, ilmu dokter kabeh. Diitung HPL. Nah, nanti lahirnya kira-kira tanggal piro. Walah, luweh 3 dina seminggu. Ngono wis bingung. Ya wis mlayu ning rumah sakit. Ning donya paling suwe piro? Ya, piro ya? Rata-rata nek wong saiki ya 70 70 tahun, 80 90 ono, tapi 1 2 3. Ya paling suwe napa? Ning alam kubur. Ijek suwe meneh sesuk ning alam akhirat. Mulane aja petentang-petenteng ya, petentang-petenteng blas ora duwe amal apa-apa. Nek wis jenengan ning alam kubur wis dipathoki, ora iso mlayu.
Kuburan jane ra dipathoki kok. Lah sah pathoki to, ora apa-apa, ora bakal iso mlayu, ora bakal mentu. Ya, tapi yo ndadak dipathoki kuwi gawe tetenger wong sing urip. Dene pathokan nak gawe tenger wong sing urip ki lho. Kowe aja gleleng-gleleng, aja petentang-petenteng, sesuk akhire uripmu ki lho kaya ngene iki. Mulane diparingi tenger, wis suarane entek. Wis iki berarti. BTB. BTB dikrihi. Kurang sithik. BTB dikrihi kelawan baguse sebutane nabi. Nabi ku jenenge apik kabeh. Sing mbok waca ana pira kuwi? Jenenge nabi niku 200 lebih ya. Kita mau labbaik Allahumma labbaik sing sangka kuwi to? Ya, kabeh tekan sak rampunge kuwi jenenge nabi. Wa royahu lan gondo wangine nabi. Wa royahu lan gondongne wangine nabi. Wallahu a'lam bisawab wal khata.